angin datan yang sunajar bukan babar santi Allah nok ngestaken dawuh sinuwun sauger patuwa sampun kersa paring dawuh menika sampun mujudaken ungu pepadang mapan jroning manah kula apa kaya mangkono Allah nok kuwi kok kanok kuwi iki gila tuwa niku nggih ngeten iki ajeng kula ring niku kaya angel mule kawula nok-nok ngoten kok ilate kok munyer terus kedel terus mule kawula nok ojo kucek boten menika kasunyatan wong tuwa niku kaya ngeten iki kula niku mangan sangge riwun kaya bal-balan ning jero lambe niku ngiwo nengen ajeng kula kletak wong siung kula niku mlethek kabeh nggih ajeng kados pundi sira ngene pasane ora ana kang tak rembug ora ana kang tak gagas ora ana kang sun penggalih ya mung kapor nyata pancen sing diarani negara Tradutresna utawa Suratelen kene iki kegolong-negara ingkang ayem tur ya ayem ya kegolong-negara ingkang ayem tur ya ayem kegolong-negara ageng tur ya agung uga kena diarani negara ingkang subur makmur gemah pripah loh jinami karta tur hasil ya mung bae yen ora tamat-tamatke udakara wis ana 3,5 candra 3 sasi setengah Watarana salah suwijining wewengkon negara Tradutresna sing diarani ning Kadipaten Tunggarana ya kuwi Adipati Kahana ora katon sowan ana negara Tradutresna pinuju mendhak dina Pasukan Agung ndak itu wis ana 3 candra setengah sik 3 sasi mundur Kahana wong Tunggarana ora sibuk kula tuwa rasa ana jroning pitakon mapan penggalih ingsun engko aja Adipati Kahana kena diarani ngiwa penggalih apa ora kurung pawarta sapane wata miturut bakul sinambi wara-wara sinambi lidah dilindungi karna miturut para mangganing sandi ing tak utus meter-meter jalan paningal apa kiwa tengening Kadipaten Tunggarana saperangan wong Tunggarana kaya-kaya surat teluk marang Tradutresna ning asok blondong pengareng-areng asok wujuding guru bekti marang pringgondani Pancasila wah Kamal walyong ingkang gambira marang rangga dalah sinuwun yen to pancen diarani pekabaran ing Paduka Tambi palapuran saking Manggaling Sandi menika bener-bener estu kalamun Adipati Kahana ingkang mapan wonten Tunggarana kok ngantos mingerke blatik kok nganti ora teluk marang padha Paduka Ratu Tradutresna malah malih paningali lah kok asok glondong pengareng-areng marang wong pringgondani niki kriwikan dadi glojokan wasan kaya dene wong Tunggarana kae gawe lelakon kaya dene mprit ingkang abebuntut bedhug
wong Prabu Tresna boten badhe mendel kewala malah kepara nyata ampun ngantos paduka Gusti Kuringgang Siruning ingkang tumandang gawe paduka tekap lenggah ingkang prayoga tring gampar rencana Prabu Tresna apa dinten samangke kula ingkang badhe nitih mreksa kula purkane wonten kadipaten utawa mapan ing Tunggarana kula panggiyane Adipati Kahana yen to pakarti paduka mriku to dawuh paduka mriku sisih tegese kabar namung kabar kabur Kahana isih teluk dhateng paduka kula larakaken ing ngarsa paduka supaya sok blebeti glondhong pengarengan nika sok wangsulipun kula nyuwun purba wasesa yen ngandika panyata Adipati Kahana wong Tunggarana merang kampuh jingga balela maguguk makudha waton gondan tanpa ratu kula nyuniti palila kula gaglake limpane wong Tunggarana Patih Pancajana ereken gendera wong Prabu Tresna aja nganti gangsat Tunggarana wani nyebar saka tataran wis banten dawuh kata-kata itu mangko semono dene rampung ini bal pangandika Narendra Gora Prabu Tresna Prabu Bomonarokasura Hyang Patih Pancajana ibarat wong inang dereng abang tur ngidul dereng satu dadu kesaru gegering njaba kesaru gegering jawi mingkang singgil Dinaturata Patih Negara Tunggarana inggih menika kapanyata nggih Ditya Kala sumber katon lan marak mapan ngersani Sang Prabu Bomonarokasura Pandhawa tata hati saya Indriya Sasana Maharuta Kawana Ana Margana Panca Bayu pasang kari mantap mugi tindak pineng polan manundawah ing tawang tuang Gusti kula utusan saking Kadipaten Tunggarana iwa diringkang Sudimasani kula pun Ditya Kala sumber katon lan kula maksih kowe ngarsa padhosipun Prabu Bomonarokasura nampi dawuh timbalan lan utusan minangka dutaning Adipati Kahana ing Tunggarana bila salah maju lungguhmu sumber katon wis saken dawuh
Palukun laguning lekas lugito lumiting itu sisip ingin dadi pengakumu kowe kuwi Warangkanata Yemapati saka Tunggarana patihe Kahana kawula nakna sendika ngestaken dawuh sinuwun ora becik pratamu mapan saling usun sapa jenengmu nami kula Sumber Katon kowe lho jenengmu kaya jenenge nyumber ngono. Nggih panjenengan menika kawontenan kula pun Degya Kala Sumber Katon. Ora mau ganti Sumberjo apa Sumber apa. Mboten sinuwun menika kawontenan kula nggih. Kados mekaten nika dideloken ing Pakem Pustaka Raja nggih nami kula ingkang terdaftar nggih Sumber Katon. Para becik pratamu mapan ana ing pasoran gun kala trajute berkaton. Pangestu Wadula Sinuwun Prabu Bumanalaka suwana kula manggil weda tunggal napa. Namung kepareng kula ngaturaken sumangga ming pangabekti mugi kunjuk sandhaping padha paduka. Ya, ndak tampa tangan kula. Akarya bombong mapan jrit casing usul lungguh semera ngesaken dawuh sinuwun ya mung bae kadingare adat ingkang lupiya adat sing wis ingkang prapta swanabdi antaraning usun kuwi ora ana liya ya ki Gusti Ratumu ya ki Adipati Kahana ing Tunggarana ning ya kene sawise udakara telung candra utawa telung sasi kundhul Adipati Kahana ora sowan ngarsaning sun pendak dina Pasewakan. Kok malah dina iki kang prapta mapan ngarsaning sun dudu Adipati Kahana kok mung sesulih kowe Sumber Katon. Eneng apa Sumber Katon? Warmatu ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Drapa kula sowan nika kapranyata ndasaken kagiyating penggale paduka. Ning mrika nyuwun pangapunten kula kinarya dados duta utawi kengkenan utawi utusan kula dipun utus ing Kanjeng Sinuwun Prabu Adipati Kahana ngaturaken nawala inggih sinuwun nawala inggih kowe diutus ngaturke nawala kawula nok-nok ngestaken aturna nang sun layang kaya melak pacare saka Ratu Gusti Kahana sawusnya nawala utawa kintaka utawa dlanjang dipun aturaken dening Sang Rekyana Patih utawa Degya Kala Sumber Katon marang Prabu Bumanalaka Sura ya kawaos dening Prabu Boma jebul isining nawala utawa surasaning layang Adipati Kahana ing Tunggarana nyuwun dipalilah ana ngersani Prabu Bumanalaka Sura wiwit dina iki adeg kedaton dhewe adeg nalindra dhewe mapaning Tunggarana ora bawah perintah negara Kadutresna kagiat Prabu Bumanalaka Sura
wong Tunggarana sumber katon kawula ana timbalan ingkang adalu kowe ngerti surasane nglayang sing tak waca kowe ngerti surasane ngawala sing tak tampa saka ratu Gustimu kawula ana nyuwun pangapunten waleh-waleh menapa kula namung sadherma utusan kula namung sadherma kengkenan ingkang katela boten badhe wantun ambika wiwaraning Kintaka sadèrèngipun kula aturaken dhateng padosipun Prabu Buma Tarakasura. Bagus. Kowe weruh isine ngawula. Bareng sunwaca surasane ngawula. Layak kahana pirang-pirangane tandha rasane ingsun. Jebul kahana maguguk makuraton Bondan Tanpa Ratu. Dina iki bakal adet negara dhewe nyempal saka Traju Tresna madhep negara Tunggarana kebarat kahana. Ayo sumber kantor kowe buta tuwek kapanyata dadi utusan mung olah-olah kaya kebo kowe ngerti pakartining kahana nyuwun pangapunten kula namung dapur dadi utusan kula menika dadi utusan nggih namung dipun kengken ngaten nggih mawon upami wonten surasane Nawala ingkang beneh kalian pengangenan paduka panyokra bawa paduka kula nyuwun pangapunten kula namung kengkenan nanging yen paduka duka dhateng Ratu Gusti kula inggih menika Adipati Kahana ingkang badhe adekriyasa negara jejuluk Prabu Kahana kula dadi patih dadi utusan sinebut duta ngrampungi pandanganipun wantun apa maneh petengane kowe lha pancen karo paten buta tuwa Godang kacang kongkon orang ngrampungi tak kongkon mikut marang sumber katon ora iso nyekel sumber katon malah jogetan apik ngono kuwi dikongkon orang ngerampung malah joget-joget iki kowe ngino marang Bama Tarakasura lho kulatah kula joget iki pun gawane buta pun ngoten niku gawan buta kula tahu wong buta mboten karo prajurit-prajurit niki kula joget iki mboten enten sing sanggah. Ning bareng kula beto prajurit Traju Tresna ning bayo Yayah Griwa Demung. Ancak Ugra Nyara. Kula ya rencen. Kowe iki yo nyengi nggih kula buta nyengi. Nek kepepet kula ngemsi nggih saged. Wong kula buta. Ning ora jogetan kaya ngono kuwi. Lah nggih pun gawane buta. Ngoten niku nggih mendel nek mboten wong Traju Tresna. Mila kula nyuwun pangapunten kula jan sewengi pucet kula ta. Ning mboten napa-napa kaya. Panjen yo urung tau gathuk nek gathuk kerep ngoten nak yo malah iso setelan. Keren mbahmu lah terus wong Traju Tresna kok apake. Iki tetep kula openi to kaya. Nggih, lajeng kados pundi menika sumber katon kula pikut mboten kenging. Aja kaya bocah cilik, iki wong Balela, iki wong nungkak Rama lan Prabu Bama Tarakasura. Mumpul ngadoh playune wujuding sumber katon, pikuten mapaning Traju Tresna. Yang agung marang konglerka
awasan yak sabara nagiri orang bumi pakat kita satu manambak anggak ora perlu tak ambali maneh rembukan mapan pasukan agung mestine gobokmu krungu dhewe iki Palamanda wong Tunggarana dina iki maguguk makuta waton bundan tanpa ratu bali roh marang Bhamantara Kasura iki Kaponyata miturut katrangan sing tak tampa miturut wujuding pekabaran saka Manggaring Sandi ngayo sandhap pepadani wong pring gondani andane Gyatut Kaca Barat pekabaran wis agi gawan-gawan mapan pangangenanku iya apa tenan ning nyatane Kaponyata bareng sumber katon prapta ngaturke nawara surasane kaono bakal adeg raja rumangsane adeg raja wis gedhe ndase kok piye kaono ing atase wong adipati adeg raja wis poclok apa piye kaono iki wis tepung kaono dereng namung midhanget naminipun nggih mawon urung tau ing Tunggarana dereng namung midhanget naminipun nggih mawon Adipati Kahana kuwi tetunggule wong Tunggarana kula ngertos ning kula dereng nate mrika pendak padwa tindak wonten ing Tunggarana kula kenten nggo praja kaya ngono ya Yagriwa iki kula dina iki Kapanyata rawe rantas malang ya kudu ditutung Najan to Bhamantara Kasura kegolong ratu muda ning Kapanyata aku kudu bisa mrantasi saking apa wae kang dumadi gunjak ayuban Praduresa siaga wadya berwasan lubaro kang padha kantung keprek kampet berkati luwasakra prajurit kok gaman kadang padha lan hante besok semua baris
baris tanpa yetno Duduke kamu tawani marang penjari kusum ngerangsang kaliban Pradutresna. Iki dina aja nganti wong Pradutresna ketok jerih getih wedi mati. Kowe minangka wujuding wadyabala manggalaning para prajurit lan para Setapati agul-agul negara Pradutresna. Tak kapangi metu njaba bumbara kang padha gantung sibuk. Dawuh para prajurit basan preklampit brungkat timbul atau lanang kuasa nyekel gegaman. Para buta berdua sing mapan pakupaning marang aja nganjur kang keriyen perlu dua ana sak kabupatene. Dina iki uga ibarate cokah ana Kendal Dewi Upaya wis lali marang janjine.
Gitu.